Pono gong liwang-liwong rengket singopo nang kekayon. Peteng dedet limengan tatan kenotin rabas sunaring Bagaskara. Wau to. Ing kono ana teja mancur mancurat mencorong. Tuwuh saking angganing sang tapa nenggih satriya muda ingkang pekik ing warna pambayoning Pandori sang Puntadewa. Sedakep suku juga nutupi babahan Wasanga linantik manjing madyan ingkang Bajra Hirawana kang ngalingi wis kaliling. Wenganing rasa jati tumlawung keksi sagung jagat ngrangut tanpa tebi. Labet saking Sru Bratanira sang bagus bebasan mendung mega piyak nganang ngiring. Satu galak dadya samya lulut. Pangestine wis gembleng ciptane wis golong maligi tunggal. Ingkang kaesti muhung pikantuk pituduh yekti marganing karahayun murih rahayuning jagat sawigung. Kucap kacarita nalika semana anyarengi mudaring kang semedi ana Brahmana anyar katon ingkang neka tanpa dangka sengkan tanpa sangkan. Janinganing talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka bintang tulya kusuma ya sumawur ing Lunamit pasang limantabe nggih. Mbok menawi praptaning pun bapa ngganggu kamardikaning raos anggen sing ngandika nedheng ayoga brata. Kula nuninggih mboten dados menapa penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun wonten sukuning Gunung Jamurdipa. Inggih. Dawah sami-sami kemawon. Sing ngandika menika sinten, nggih? Kula pun Puntadewa penemban. Kula Pandhawa ingkang pambayun. Oh, mekaten. Jengandika Sang Resi sinten? Nggih, menawi ndangu kalian kula begawan lumasa. Pendhita Tirta Gama liripun sesuci wonten ing sadéngah papan. Wonten wigatos menapa kepareng rawuh mrepeki anggen kula mbangun teki penemban. Inggih, nggih. Lepat Yagung pangapunten nggih, nggih. Kula ngungun ing raos bebasan jembleng serendeng gumun setahun dene wonten muda tumaruna ingkang ketingalipun sampun wasis waskita ngesti anggenipun nandukaken pamawas. Ing atasipun satriya muda teka sengsem ulah brata, sengsem ulah kasutapan. Mongko ulah kasutapan menika garapaning pandhita nggih. Inggih panemban estunipun waleh-waleh menapa nadyan to jiwa kula satriya nanging sasaget-saget kula kepengin ladi dhateng bebrayan darmaning kasatriyan kula kedah linambaran jiwaning Brahmana. Kanthi mekaten estining sedya kula namung
kepengin memayu hayuning sesami. Lampahing pengadilan kedah katindakaken dening jiwa satriya nanging menawi boten linambaran jiwaning brahmana kinten kula boten badhe lumampah wonten ing adil miwah leres. Oh nggih. Lajeng kula nuwun sewu nggih, kula kepengin tetanya. Menungsa ingkang namung tansah enget dhateng makartining pancandriyanipun menika manut pangraosipun Angger dos pundi? Kapar ngomang suli dawuhipun penemban. Ngaten. Menawi wonten menungsa ingkang tansah namung enget lan nguja dhateng muluring pancandriyanipun menika pamanggihipun Angger dos pundi? Menawi wonten manungsa ingkang tansah nguja dhateng ubaling pancandriyanipun saking pangraos kula namung badhe tansah kesinungan raos demen. Raos menapa nggih? Raos demen utawi raos sengsem. Raos demen lajeng ketukulan raos milik. Raos milik minggah dados nafsu. Nafsu badhe nasar pakartinipun sirna bebudenipun. Wekasanipun badhe dumawah wonten ing papa nandhang sangsara. Mila saking pemanggih kula penemban ingkang winastan manungsa menika kedah waspada dhateng sariranipun piyambak. Lho. Sing ngandika menika masih nem pangandikanipun kok bobot mekaten. Liripun dos pundi menungsa kok kedah waspaos dhateng sariranipun piyambak. Nggih. Awit saking pangertosan kula inggih sariranipun priyangga menika ingkang mujudaken mungsuh ingkang ageng piyambak penemban. Ana pandhita karyawan sit mindha kombang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone yang kalih kangkung. Inggih. Lah lajeng menawi jengandika Tarak Brata menika ngupaya menapa? Menapa ngupaya ta sing balung wuleting kulit? Mboten panemban. Awit babakan ngaten menika wonten tetembungan kekeraning ilmu karang kekarangan saking bangsaning gaib. Iku boreh naminipun tan rumasuk ing jasad amunganing jabaning daging iku yen kapengkok ing Pancabaya ubayane Balenjani. Dados menika mboten badhe kula leluri, mboten badhe kula upaya jer. Nadyan jiwa kula satriya nanging babar pisan ciptaning manah kula salamining gesang kula sumpah prasetya mboten badhe gadah mungsuh saklamining dumadi kula penemban. Punapa ta miraing sun prihatin Mas Bagong mijil. Iya, ngaturaken genging panuwun. Wah, kula remen dene pinanggya muda tumaruna ingkang sampun wegik mumpuni ngagal miwah lembat. Mugi-mugi kasembadan nggih, nggih. Panggih rahayu kula nyuwun pamit nggih. Ladal.
Aku Singondalma kang kluwen. Kowe tak prawasa arep tak tadah cara mangsa parandene kowe ora ana greget males marang aku. Ayo manut tak untal saiki. Sardula, nadyan sira iku wujuding sato kewan, aku manungsa nanging aku ora duwe wiji pasulayan kelawan sira. Yen to pancen kowe luwe kepengin mangsa dagingku, aja to mung sempalaning igaku, tanganku, sukuku. Yen to pancen aku bakal dadi lestarining uripmu, sak anak rabimu kabeh mara gage mangsanen saiki tak lilakake. Lila donya prapting delahan lamun ta wis kinudrat patiku saka Singondalma. Aku ora bakal kabotan ngulunake patiku. Walah salah. Ana wong kok kaya ngono. Lilamu wis kebukten, nyatane kowe tanpa mrewasa aku. Ya kene kowe duwe atek-atek kok kaya ngono. Sayektine tinitah urip ning alam padang iku kudu samat sinamadan daya dinayan. Nadyan taku tinitah sarwa ganep. Dadi manungsa tinitah jangkep ya lair ya batinku ya jiwa ya ragaku nanging ideping tekadku mung estu padha semende marang jidaring pepesten. Aku luwih pitaya marang dewa ingkang mayungi uripe Puntadewa. Ilahing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng kaki Puntadewa ulun Bathara Darma dewaning sanggeman. Yektine waleh-waleh apa ulun ngejawantah kanthi sesingolon Sardula ya Singondalma iki. Yektine ulun uga sesingolon Brahmana Lomasa ingkang sejatine wis nodhi lair batinira. Kaya-kaya jeneng para kaki mung kari saunjutan meneh bakal kasembadan sedyanira. Ngaturaken panuwun saha bekti kula mugi kunjuk pukulun Bathara Darma. Ya nggih ya. Ulun parinyaji mantram sakti lan wengakna kasuwarganira ulun manjanma marang sira nggih. Ngaturaken genging panuwun.